Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang alus-alus dulu. Iya no, alus dhisik no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah iya. lagu nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cah-cah kayak ngono. Ngono Ya. apik. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Lah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Suro Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papaki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngrepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono ae. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Menengo nang uhiha. Oh. Kayak nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pernah melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendhange ya sarjana hukum. Dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dek ben ngedep ketuk sik. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton kok ndi-ndi Pak Sanjaya iki.